ya, sing tukang jabut iki ya. Jabut nyawa. Ora mbok nyawa mbawa sing penting kowe tukang jabut itu. Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa jabut. Nyawa jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati dene aku ke wis, candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Op wah angel banget ta iki. Ayo iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Tadi kok bagus. Bonek musuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angele raja mak lunyune. Bulbakung niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mrucut, keneng mrucut. Lah raja edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Kula niku nek ngethok mboko sithik krak-krik-krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas e ra jamak-jamak. Ngono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkelmu kuwi. Ye, ha? Are gleleng ya we. Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae. Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong kuwi ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Mundur. Iya. Orang mudah sujet petengmu metu cedule, guys. Peteng kau metu cedule, ayo ngomong no, bedara kulur awet dia aku nak. Blok gegeku kesatu lito, lit. Mal. Iki kok malah salah alamat. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Yo dengkul ngomong iki dong ora e, Gong. Hah? Iki isang Iwang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa ta? Dewa lungguh ngisor. Wah. Dewa yo ana sing elek. Ana. Apa mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pikulun Kanika Putra. Sing gampang wae Narada. Narada Pukulun nganggo Pukulun. Pukulun. Sarawa paduka Pukulun wonten ing wana. Bombong Wirayang mriki. Pukulun Bathara Narada. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung ing Pukulun. Ah, kencang warudayang lak wong. Kok malah ngendang terus? Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak katine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang. Iya, Bagong, slamet tek aku nang sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampan ana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun iki wah iki angel iki nek ndelang iki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, apa itu? Lho, aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Wo, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to. Mung siji. Nene nggih, Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Anda dosakan suka marwoto sutra sing mana ulun dipun sekecakan lenggah kita kusik
sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wah wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe. Aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya iya, nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa, pengestu ulun tampanana ya, Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Biyen ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ayo iya iya. Bener ta? Bener, bener wis. Pukulun nglaturi prasaja kan panjenengan ulun. Indra piye iki? Eh iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih, nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe kowe. Lho, dhewe piye? Saplose dana kalih kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek wah nek ora tatak tanggo-tanggo atimu, mungsa Bagong iki ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih, nggih. Damel grup melek. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti lun tampa pangestu lun tampanana. Kula pundi engga jimat paripen dayana ing kasantosan. Wonten wigaton menapa pukulan Bathara Rada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prata ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Bujo, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Truk. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dipakeke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepeleke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi prata ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wo, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploe kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang ku yang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumulis Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan kalon panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita kuwi mung panakawan, mung batur. Mung kawula cilik nanging bareng sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lha kok gedhe dayane. Oh, nggih. Nggih pukulun. Lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kalih pukulun Bathara Rada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Maha Meru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing wong pikulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kulo, ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kulo ya gumel lho, ming atase kula niki ming kawula nglakoni tapa brata, monggo lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo.
Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah ngene kok ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedia kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong, gong. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Yo nek cah cilik ngene ra getak-getak. Tuman wae yaene kok kelitian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Lah jane iku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabeke ora. Ha, kita ketopo iki janjane sedia kita apa ulun tak takon. Lah pokoke niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun pirsa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku ketopo niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure. Mpun ming niku. Lah, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati karang kadempen niku kelangan Semar. Semar bapak kula. Niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang. Napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dhewe sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei hei hei. Sembrono ora karo dewa kok sampeyane dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang ngendi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngakon Bagong Bali saka Wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang ndi kok sampean ora ngerti? Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya Indra. Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa-sapa ora kualat. Bagong iki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa daratane tak uyuhe ra apa-apa kok. Ming dewa, santen aku. Ton mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nang ndi? Wah, terus dulu tenan iki. Ah, lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandake bapak, Bagong, bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok serlok? Modern kok dewa ora di HP nggo ngopo? Iya. Kula paranane bapak ulun Pak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mungkin nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek aku lo bali bapak ora ana ning teng atine wis sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek. Antes jan iki. Lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Ning nek dewa ora nduduke bapak, ambok sampean ngruduk Wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye ta iki? Iki genawe wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cedhak ditandang omah wae. Papapong, ngono kowe. Papapong. Aweku mun kaya dadi ora di ora kualat ngono lho. Cilaka tenan nek carane kaya ngene iki. Hah, Jan. Ha iki terus aku lar golek-golek bapakmu nek ndi? Ha bapak diratur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngeruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngeruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan.
Bagong rasa tak perkosa. Aku pasrah. Bodoh wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngrudha paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa Natanegara, gunane apa kula urip teng alam padang? Nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Ambah ulung kula modar cemplongke kawah candra dimuka, kaluan ring rasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Truk? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Okay. Eh, sapa wae? Lho, kaya iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong. Ini mas bengok-bengok kaya ini kok rana tindakan babablas. Niatmu piye? Ini arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gak nesu. Ngono lho. Wah, tutuk sepatu sih sana gue. Nilai sepatunya tak ngeruduk gue. Loh. Nilai sepatu kok ngeruduk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki Endra? Sora tatanan panus maning jajaran atus kertane baune iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pilu Nerada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pilu Nerada kuwi sembaning para dewa. Kami tuaning dewa. Wo Modin. Udu. Kami tuaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Antarada kok kowe nyamah marang asmane Iwang Pikulun Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawa to? Mboten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu mung sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nene Bapak Semar ora ketemu. Angge nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip goniti priksa marang mobah musik ing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung terus karep sampean pripun? Yen ngono kuwi ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kuwi wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik niku mboten apik niku ora iso manunggal. Ah pinter tenan beda. Ah apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki ye. Eh ta. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes nonton niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku enggak rudo paripeksa karo kowe. Nek kula dirudo paripeksa carane cacing niku kok pidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampean ajeng mula sora karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Yeah.
metu jaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab? Mulane aman-aman bae wong tok-tokke jaba. Kaya ngono kok dewa lho, lagi aku ora metu jaba. Kowe dewa metu jaba. Eh, sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tanpa guna. Ora minggat larak, dewa mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Cluk. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra? Bathara Indra iki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau nglukis silsilahe Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra iki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe karo Bathara Indra konek nganti Bathara Indra iki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah mbok do ngeroyok karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedhone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedhone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo, kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nek ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis ta, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondeli wae. Ngono. Wong tumindak Allah ora bakal tumomo ning becik, wis ta. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula karang kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik, nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep kisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lemu nintingi sing bener sapa sing luput sapa kowe saiki wong tuwa iso milahke nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir bener ki ora bakal kalah ya sak karepmu ning aku ora ngewangi aku ora butuh tok ewangi kok kowe iki ora ndhe kekuatan kok wis si tanganmu ceko sikilmu becik matamu kerok matamu kuwi ngunekke kakane kok matane kerok ora ora kowe iki ngewangi lho ora ana apa jeneng iki apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ora, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok rawani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono. Mengaruh dewa iki ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wedokke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasu kana. Ya. Ngasu ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh ya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh ya. Penak ta? Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Ya. Kena gareng mulih kena. Nek kowe mati, wis kok ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 wae lemu nyelameti. Mergane itung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlacak. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis kok ora usah kuwatir, petoke diwadhane terus. Ya. Thank you.
sikro pokang tuming prang campuk prang campuk samyo matali lerta det wileting kotok dan nyangkung manguncang nitim bencang sangat cimicil lati nyong edali wuwus ong ong kencang waru doyong pak pong buk boleng ali jodoh sama singgawi ya nadian orang abeh para Durandara ingkang derek kelawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung lawan Bagong gone tapa ana ing lengkeng Mahameru ana ing wana Bombong Wirayang muni nggih pukulu Brama wonten timbalan ing dawuh Yama Dipati nggih wonten dawuh pukulu dina iki kita aja dikangelan ya nggih tundungan Bagong dipen bali saka Mahameru saka ing lengkeng wana Bombong Wirayang sabab kasu tapaning Bagong najan Bagong idrajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki mung batur mung pono kawan nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakaryagara garaning Kayiwangan lho mekaten pun malah samangke ketingalipun Bagong berkukuh mutawatun piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong mergo yen nangani terus-terus Bagong ning lakoni topo wae sing ora tentrem kayangan ih mekaten Iwang Mikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya mereka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel mekaten Bu Kulun kaya kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan tawin nyuwun pamit mapangaken dateng Bagong menawi kula jum sarana arep saged wangsul menika langelah langkung prayogi nanging mrayi mboten sepuluh wangsul lelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dateng para kawan Bagong ya ning surti ning ati-ati lho Indra ya aja grusah-grusu arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi atmajaning Semar Semar kuwi kakang Bathara Ismaya mula yen teng nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget mergo wong kae pancen winong-wong dening dewane iki ngestaken dalu yen pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama Dipati awat-awatana Indra kira-kira keseser musuh Bagong emang ngono ya nggih lho iki ngestaken dawuh iki ngestaken dawuh nyuwun pamit wo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Saryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong ngati-ati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbilani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe iku kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir.
Iki tenanan maming kandhek ana ing lambe. Tenan gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsu awake dhewe iki ora bae-bae. Iki wong abot kabeh. Mungsu awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ah terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Yo. Ning nek kira-kira kowe ngono, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju wae ngewangon aku. Siap. Rasa kuwatir, Gong. Siap. Aku yo siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Yo. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak petoke sik, jake rembugan ape-ape. Nek ora iso jare bukan ape-ape, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak cerai cerak tak doi. Piye maksud e kowe? Maksud e piye kowe? Aku ado tak cerai. Nek cerak tak doi. Terus larang mbelani kapan? Hah? Nek mbelani, mbelani ra sanggup kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, ado tak cerai. Kalimat sing ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebejek. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Gong. Sopo wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Tilamun gatututan tamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong urang guna magawe gelari rawang wang ong wow cucuk langsung loro truk mung suwe loro Truk rene Truk. Iya. Ngrasa kuwatir pokoke nek kono telu adhi yo telu, kono loro adhi yo loro. Ha ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Iya, Bagong. Ndas pundi mulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Ndrada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras Bombong Wirayang lan coba bacutake nggon mung lakoni topo. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo, Bathara Brahma to? Heeh. Dewane ngopo? Dewane geni. Wo, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesthi apa-apa iso kobong kae. Mesthine. Kowe bali yo. Aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlong aku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan ku dewa kayangan ngebyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni topo. Tur dewa takon golek bapak kok ora sago.
gunanya apa Dewa niti periksa karo mobamu sing para titah. Kudune Dewa ngerti wong Dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene. Mengke tak jujuke Semar, ming perkara kono mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelek-delekke?" "Kula ora ngerti ning ngendi bapakmu." "Ha kok ngono kok Dewa, Dewa kok ora awas paningale." "Yen ngono kita wangkal." "Wis ket mau arep wangkal aku." "Wani karo Bathara Indra." "Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru." "Iya." "Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon to apa ning wana Bombong Wirayang? Iso nglangkai batange Petro." "Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok." "Oh iya, iya." "Kowe kena ngundang aku saka alas Bombong Wirayang." "Mati dene aku pangga sayoni." "Tot, Tru." "Iya." Girap-girap. Semak Dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyunyu ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane setak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya wuu, tenagaku atoke kabeh. Torindo gletak. Gletak jengkulmu atos. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guwang kok, Tru. Mergane, wah. Kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delon. Kowe ngantem ora kena to? Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ah iya, Dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane.
aku yakin saampu-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Saapes-apese wong ning kadang ora mesti duwe kekuatan sing ngedapi-dapi. Truk. Mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatanku kelemane diwoi nang ndi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau tadi dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodho apa nggon rai, ora kena, mergo pancen pinesti derajatmu kuwi sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodho medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk, entuk wong kuwi isor dodo kok. Mati we. Wis we, ngantemo sak tutuk tutukmu aja ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae nyong ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyong mburi. Mati. Mulai gantine dodo apa nyong? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem Dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem Dewa. Kon ngantem tenan. Anteman. Iki mer. Kane pati bodoh mati. Apa wae bodoh. Mati ya. Bodoh. Bodoh. Bikom sukses. Jos wis. Pantem nganti suwane mapok. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Wis ana Bathara Indra oleh mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta we. Amun Surarata Jamrata ing banyen padha bedaya. Sanjak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Loh. Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Luwih ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Kulo mlaku kena wong. Wah loroh banget. Kena kain kuwi loroh banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine poho kawan. Thank you.
Kowe iki ra iso renang to, Gong? Ra iso. Aku di. Ejo ra iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane gene Bathara Brahma nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nggae lho. Lho, lho, lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Sudah modar. Ya kene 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 tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong iki kandhane ya Bathara Brahma iki dewaning geni. Genine nyemplung kali tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Dik. Paling lebon iwak. Iwak apa? Ora wae, kok ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet, Gong. Wis ben aku apa-apa doyan. Ha iya. Cangleleng kok. Hei, Bathara Brahma rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mo. Lho. Masa apa, Brahma? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Ajare. Bromo mundur. Oh la dal. Bagong panjen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbok tadine pati. Wah. Jiki awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji ki awake dhewe kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Mir, minggir, Gong. Kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning aku hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Karemu, Gong. Kok ya sing tukang jabut iki ya? Jabut nyawa. Wis ora mbok nyawa mbapa sing penting kowe tukang jabut to. Iya. Ayo arep ngopo kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem balik jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Nyaw jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati dene aku. Ke wis, candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop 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 hop. Oh, wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Waduh.
Bon nek musuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angele raja mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mrucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye raja mak-jamak. Kula niku nek ngethok mboko sithik krak-krik-krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh, aduh. Panas sih raja mak-jamak. Ngono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko, teko dengkelmu kuwi. Ye, ha? Arep gleneng ya we. Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo we? Arep mbelani wae we. Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong kuwi ya. Katut ke dosane. Iya iya. Iya. Iya wis aku tak mundur. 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 Iya iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cethule. Wis. Weteng kok metu cethule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku rek. Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracundhang. Menika kados pundi? Ah, dalah Bagong bergugul nutawaten mboten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bomba wirayang wonten lengking Mahameru. Ing dipun suwun, Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun martosi wonten pundi papan dunungipun? Ngantos dados dar-dar ning para dewa kalian pun Bagong. Ning ngeling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon mboten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka menika Bathara Guru. Eh Bagong, kita kena ulun nilekake apa ora pomong kawan. Pandhita kang ginarawang set pindha kumbang pindha kumbang ngajak ping tawang susah angin ngendi ngone oh Tru sapa iki Tru Bathara Guru ha Bathara Guru koyane wis menyang muridé durung teko kok wis teko. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Cocok sisan. Sing dadi sing dak tandan-tani. Heeh. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi keleke papat. Lingosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh mbah ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nuni nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo, kok kita ora ngestoke. Nuwun sewu Bu Kulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lali le deleh. Wis.
lali deh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul, mergo kula yo ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula yo ora arep muleh. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tu meli ulun urusan kelan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita mau bali? Tersih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten, Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikong kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbu menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon marang prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Pira, Gong? Meneng ah. Oh minggat bae kana. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padhas pecah. Modar kowe, Tru. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kena kowe mulih kena. Kena ngurusi anak-anakmu kena. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Ora usah kuwatir, engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Gue terus anak-anak aku, kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mule kono, Gong. Wis kowe santai wae. Are tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki? Iki kuwi jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Wis. Iki kan biyen meng guru terus gajine ra mundak-mundak ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu pun kawan Bagong pun mang tibake nek pancen ning ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun kene margane klati kita pun kawan. Kapracundang kuntal kaprapal pono kawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Maha Meru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Toto Bagong sampun kendhang kapracundang Kakang Kanika putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika putra. Pandrawa tata kate wisraya Indriyangsa sara maruta pawana bana margana om
Samirono lan warayang wisikan magulingan limo. Mas tu nomor sidam sekaring bau no langgeng. Turgo, kalau nempanan tiga yang ada, wopu kulun. Kaget kita ulun timbali. Kurawan rosing mana ipun engkang abdi pun pandio berdari turgo tine patuko ngawe engkang abdi pun permoni pun tendawa timbalan patuko engkang dos bundi pukulun. Prawadya bolo jim setan periprayangan berkasaan ilu lubanas pati ngelenglek balungatan dak. Wadya bolo dandang mangure kita budalake kemarang patuko. Mapanono ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Pono kawan uga ora ana mapanono ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan. Dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga. Patoban ngaturaken panuwun ing kenan apa pepindhan pukulo dene patuko sampun maring. Tedha dhateng para wadya bolo berkasaan. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nek ngestaken dalu mamet madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bendari Durga. Wisraya Indriyaksa Salamaruta Samirana lan warayang wisikan magulingan limo. Pandya Bendari ngabdipun Jaramaya cumadung dawuh kula cumadung dawuh. Kula cumadung dawuh Sibu. Kula nyadung dawuh Sibu. Kula nyadung dawuh Bu. Ibu kula nyadung dawuh Bu. Kados pundi pawartosipun dene patung ngawis sanggyaning para baju barat Bu. Kula nyadung dawuh Bu. Jaramaya. Wonten dawuh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadya bolo baju barat uga sampun uga ora bakal kaluwen. Merga antertimraning wang pikulan jagat kiri prating kadhawuh kalau panjenengan ulun. Yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar. Malah majane uga ninggal Karang Kadempel. Mula waktu dina iki ana kaludangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Serono kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyu marang Karang Kadempel. Sawise ambyu ana ing jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, lah dal. Menapa menika saestu mekaten? Iya pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene
para putra-putra paduka pikantuk terjo Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadak diganglar jeneng ning cicir sarta aja ning kengkeri ana ing dandang mawure kabeh dibudhalake. Lumarep ana karang kadempel. Dina samengko diwarangake mangan kawula sakarang kadempel. Oh, lha dalan nyuwun pamit madhal pasilan. Sehati-hati aja ya bocah cilik Coromoyo. Wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kehilangan nadi, Rek. Mbok ampe sing ape cangkeme iki, Truk. Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso mulai kehilangan nadi. Bagong wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pilun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, rasawani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali raja mak-jamak. Kena Kyai guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kaprasundhang rek. Ya iki Bagong Bu menyang endi papan dununge? Mbok Bagong mati apa urip? Mati, Truk. Bapak ilang Bagong matri. Mati yuk matri. Ayo cangkeme ketekuk. Bagong mati, Bapak ilang. Kok kaya ngene lakon karang kadempel. Sumpuk matumpal tumpal kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Apa dhewe goleki Bagong? Goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin ibu sakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek adek goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Ya terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul, ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel, nek ora
kowe arek aku mung nunggu apa ora ana gunane monggo ya Bagong mati wis piye ora sedih nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi lek arep wangsulan piye delok bojone Bagong le mlaku we mur ndek kaya ngene iki piye apa ora mesake piye kowe arek aku terus kudu piye terus ngene wae reng piye melayu neng Ngamarta wadul Ndara Pandhawa babakan kanan iki tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa nek bapak lunga suara kadempel ning perkara Bagong rak pola-pola durung prisa sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong Ndara Pandhawa ngamuk neng kayangan cocok cocok seru bukleru cocok ayo melayu neng karo anu Ngamarta wae tro den dolo puntul dewa ngatraken dadi wasan den kondoe ngajeng nalika semanten iki lho Bagong kening iki kae guntur geni guntur angin gendang kapracondang kontal kaprabal tebe dawane iki lho Bagong nalika semanten mestaka kenging padhas satemah mboten imut purwa disene iki lho Bagong wow madaning dasaring jurang kira-kira Bagong nalika semanten mestaka ketatap padhas mila datan eling Purwadusina wonten telenging wana gung liwang liwung parandening mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernaing iki lho Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan pinongwong dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandering mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi kelurah Bagong nalika semanten sarwi angen mbus-mbus dateng kuwandanipun kelurah Bagong graita bilih kelurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang bateng wonten ngajenganipun kelurah Bagong Thank you.
Fior sorot lintang kanggo madhap tete sonya matya rati lumrang kandaning bos pito kong karengguan putian hero sang dicoworo mbrengengem lir swaraning madu pranta manungsung sarine kembang ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara, Wiladala. Sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas. Pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma manungsa ing mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumrethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang arang kranjak mergo kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ana ing jroning jurang. Wah. Kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang ditaing ubata ning kemapan ning jroning jurang iki mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titiwah yaning mangsa kala yen to tekaning pati mergo saka petunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Yo mbok menawa iki dadi kewajibaning andhaka dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungso iki. Ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa. Ndak suwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Niat langen ing kalanggiwan agar pandan moncar ong tinoner kekonang surum sorot etan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko kocap kacarito nadyan wujud handoko paran dening mangke kasinungan kasetan linuwe tan prabita selama ing jalma menungso sigra nyaketi pilurah Bagong nandang ruga datan iling Purwodusina sedaya tatu dinilat dening Ponangandaka nenggingkeng aran Andaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya pilurah Bagong kagiyat kadra wekasan nenggih pilurah Bagong wau langlangeng tiya mangku mangu mangungkung
Klara bandan muncar tinon lir kekunang surem sara tetan badang arep idul ada kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong. Weh lah, film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira mergo aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handoko paran dini aku ingin tunggu alas kini lan aku kui ngeluwi marang sak pepadaku dini wujuding satu wono, satu kewan aku bisa toto jalmo kaya jamak lumrah yang menungso lumrah. Wah, langgeleleng tenan ini agi iki aku wono wujuding handoko, handoko ini kenapa tau? Handoko ini kan cokulai? Dudu, handoko kui wujudnya bandreng. Walah bandreng ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bandreng sing ampuh, iso tata jalma, ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andoko Dewa. Andoko Dewa? Iya. Wah, bandenge jenenge Andoko. Aku sing menungso mung Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawa. Kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang? Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan, aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso mbedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun niku batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusti iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakone. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayak. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakala kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendang kapracundhang tiba ning alas kene kita tekaning pati. Wah, nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti Gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Ngonek Gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa niku? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lahir dan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula?
mergo saka nggonmu kebangeten ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu ning yen ditonton saka katresnan bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng durung? Wis tau selingkuh durung? Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng nganggur sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudah tenan wetenge Semar nek pancen udu, udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembahan, matur sembahan. Aman ya pokoke. Iya, iya. Sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih, ning Gandeng kita kuwi mung ijin ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, lha den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek panjenengan sampean panjen ampuh tenan sesuk bupati oleh wakil bupati didadek kisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, ya. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ra wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wah. Wow. Lah terus kegayuhan kita ingin kaya mengkono mau sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendoro utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang ndi dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapenak lengganono ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane kang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajenge mutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake mengko mundak kebablasan. Kanthi yen to nganti kebablasan kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha para kawan Bagong. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton kelir kincang ing risang mawe gandrung. Waduh jan kepunden kula andaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakil ing para kawula sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong dak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira ponokawan Bagong. Rido mangawur-awur warahan tengaraning ajurit. Gong maguru gong so tetekaya butula. Ing ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora.
kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun, kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwun kemarang panguwasaning dat kamuring dat, muga-muga sira iso aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Langlangen kaya mangu mangu mangungkung. Lakune nglekas lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis janji loka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun. Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka iki cor-coran po ya. Oh, lah terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten apa-apa, sing penting gleleng ngono wae. Ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gilele iki. Mungkin aku bubar karo rasa diganti nggih. Lho. Pun ngoten mawon, kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kiren. Bakal Jombah gunung tenang penggelelang kok kae. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis gelelange kaya ngene. Terus keparengipun, ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Bodronaya, aku lan kowe ngamuk ning negara Ngamarta. Monggo, kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun. Kula darane nggawa sapi metal tak gudak ndhasmu lho Bagong. Nesu bantrenge. Endi nyang kok nesu ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngerti aku mangkat dina iki. Swami wa. Swami. Swami kula dereaken aku bablasan nang cangkeme. Yo, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku Bagong. Monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa Yayan Dono Murti yo. Thank you.
bojo brangkang. Padha-padha kewan kita menungso. Oke. Bang bang arono katine traning ukorapo sabtaning kokelo ren kanikoro saketar kene dongang kong ler wowo sing pene panca patoken hayam wana om om panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namun ngandutasakan gumun rausing manaipun ing ngeroko ing Durawati teko para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang raka sowan wonten garing Amarta dadak mawi nawala menika mengku suraos kados pundi yayi Koko Prabu krana Pandhawa mboten saged anilar praja ing Amarta sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampan ingkang ngadamel Pandhawa sak mangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lampan menapa, Yayi? Werkudara. Nggih. Mara kowe ingkang matur lawan Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Napa dadakku? Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug lawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikane barep kakangku sing paring dawuh akehe lelakon ingkang tumantuk ning praja Ngamarta wekasan data utusan Caroko utusan Ayoko ngaturake nawala marang praja Ndorowati mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku ngendikane barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-elok ingkang dumadi ana ing praja Ngamarta ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ing ngapus dungkap telung candra etam kelungguhan ing dina samengga iki monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar ujaring para kawula sak negara utawa sak karang kadempel ora ana ing padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya luwe-luwe
durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Loro Garing Petruk lan Bagong uga ora ana ana ing Karang Kadempel Kresna kakangku Gandeng Kresna wis agung menawa dadi pujangganing para Pandhawa aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel Kresna kakangku jagat maisaning ubathara wayah kula jagat Yayi kula nuwun sewu Mitra tanturipun kadang kula Jodipati mendranipun Kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang engga klengganing dinten sak mangke menika menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya kenging menapa paduka Kanjeng Kakawa Prabu paring dawuh mekaten inggih krana kanthi dasar ngantos tigang candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar mitra tatripun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kinaruh pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula wonten Kakang Semar kok Yai Prabu kedah emut Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung saking jabang ngantos slaprang Kakang Semar nudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngamarta tumuntun supaya dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya monggo menawi ngantos sak mangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta Yayi kula nuwun sewu para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar sak mangke Mbak Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Yayi Semar Badranaya Yayi Darmaji sorating pandam sumula amadhang ijroning pasarean ngenangi wadana atun remu-remu kalingan ngangeng sang diamanah engkung sumungkem kuling dereng ngantos paripurna mbah wacana kasarup lajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala Garing teng sarwi tawang-tawang teng karya kagiat sanggya para Pandhawa Kanjeng langit kala pelawatun lir kincanging risang mawe gandrung Dara kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan kono kawan Garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa Garing sakawit kula kecalan bapak kula kelangan bapak po pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel dumadakan usul Bagong ya ilang kula kalih Petruk goleki kalih Bagong ketemu ten lengkai Gunung Mahameru Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha ta loro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan
Sang Hyang Pikrun Narada, Hyang Pikrun Bathara Indra, Hyang Pikrun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kemawon ngoten Bakong ngendikan bali mah. Terus Bakong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bakong ning dumadakan bareng ngoten sing maju Hyang Pikrun Bathara Guru. Hyang Pikrun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih. Terus piye? Bakong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bakong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumangkaaken. Jagat masane ngubot ora wayah turu jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan mergo lungane Kakang Semar Bradranaya. Wah, gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitih sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayo mbok ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo gareng. Kuwi cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun kedhatar kediwasan. Kan sing langit kalaplapaton lirikin saking risang mawe gandrung ati andukawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan eneng apa pati andukawana mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun andoko wujuding banteng ing ngamuk punggung sura tamtaha nirbaya nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dateng sedaya para Pandhawa we lah dalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik yayi. Iki kadange Andhaka Dewa, aku Andhaka Murti. Pandhawa ndi Pandhawa? Cerita yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Bradranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lenggan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sak kepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Bradranaya? Ora padha golek Semar Andhaka Murti ngamuk punggung Suratamtama Surawiyaga. Mati dereng aku legane. Thank you.
Salat mono sang Arjuna semunyo kang kamanungsen kasreban tingkah ing mungsu iki sopo takon karo aku satrio kleang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ingin tiba-tiba ning kono papan dunungku Raden Andoko Murti kowe sapa jenengmu Janaka ngaku ngerti karo aku ora aneh sapa-sapa ngerti karo kowe mergo kowe kula nom mlebu nang layang kabar apa ya kowe wong sing kondang kawenang-wenang sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta Janaka omong parang kabar sing tak tampa Semar lunga padahal ben padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa aku dadi Pandhawa ora padha golek Semar mangkuwasta wisuh ning Wastafel lunga ngentasi perkara orang-orang boleh Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta langkauno badangi Janaka piye langkauno badangi Janaka kelakon penjang kamu sedo dina iki kowe Janaka dari kantoro sing ngamuk wong edian wong edan piye monggo kakang mas kula aturi mapakaken piyambak wah deplok endase padha ke ora rumangsamu tronton mungsuh pikep aja mundur marko dara wah raine aku kaya tau weruh jodlek rah aku isin aku soalnya kondang bagus aku sama-sama mesti apal aku males aku mana berini pegah perang kok munggur iya men harung ngopo pendawa gulai Semar apa rah wah iki mana berini oh rah aku kaya apal aduh kena kesuan konangan nih aku Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe cerewet kuwi jenengmu sapa? Andhaka Murti. Andhaka Murti. Ya, sapa ngendi? Saka
Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke barat. Mendung golek ora. Ora golek tak amuk negara Ngawarta. Wah, deplok das. Ayo. Kani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Loh, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso deteke ras pir wae kekuatane ngedabe-dabe. Tak tenjang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Boten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, buatur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Boten kok. Boten apa? Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo. Loh, saka ngendi no Gareng? Loh, perang kok ya. Rene kalih Bendara niku Setya Bekti. Kalah apa menang? Pengestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenana kowe. Ngopo kowe prirak-pririk ngece ya? Iya, iya. Loh, saka ngendi no Gareng? Loh, kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pengajenipun kalah. Mundur kana nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Melirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Diani Drei. Anggrene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh ngapa truk melirik dis wis delik kene ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya titenana we. Loh perang meneh karang kula niku nek perang bola bali kok. Oh lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Nyuwun ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bangal ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur Jawa. Wonge dantenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuh aku ora pak, ora pangling karo kowe. Kowe sapa kowe? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen banget. Ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu.
Caidan. Ora Caidan, jenengmu sapa? Andoko Murti. Waduh, Andoko Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, werku dara karaku, janaka karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing ngawedeni apamu? Lho, aja nirake, ya men sing karaku. Mati dening aku, mati. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, rama tibano. Aku mati, kakangku, kakang Andoko Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andoko Dewa. Saiki nang ndi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kok kan bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekane mati dening aku panggal ta. Oh, titen ono. Ratu jireh ya ngono kae. Meng wani nyuarani tok. Mati jeneng aku titen ono kowe kok mundur. Walah, persnelenge meng mundur tok. Ora ono sing siji loro telu maju kae. Iya. Eh Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan. Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi meng 100 sih? Ndoro-ndoro liyane iki nek kakehi 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendoro liyane kok. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dodomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate? Andoko Murti kae paten ana. Kraman kae paten ana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, mosok burungmu. Ratu ireng cetril reng eh kok butuh ditra butuh no ya iki ana 15000 15000 lumayan nggo tuku cakar nggo gruwak iraimu nampa kok nesu ya ben kowe entuk 100 kok kantane kaya 15000 15000 ana syarate syarate apa mateni kraman negara Ngamarta. Sapa? Andoko Murti. Ya ora ono witra, aku wong ringkih. Wong loro. Heh? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng bentuke. Ya. Sapa iki? Andoko Murti. Wis sapa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Eh, sik. Eh, mandek sik. Ah, ora iso, ora level ora. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Oh. Walah, cah, cah. Oh ya iso-iso ning lakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, eh? Rene yo. Wah, repa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadangan, begadang. Bedagang ora toto kok bedagang jangan bedagang. Kepanan ngarepe dhewe. Sapa wae Petro? Sing mburi? Oh kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye?
nolo gareng. Pendawa nanti kon nungkol yang ngarep aku ora nungkol sirna mergo lae. Ngerti ora itu? Kok kaya bagok. Kita ya. Matre. Ketorone sarunge mampu pertamak. Bagok ora sok kulaan to. Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karemu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lewat. Terus rek, terus rek. Dan gulung dening kula Petruk sa kula ora garing. Ical wujuding andoko murti. Nenggih kula ora Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa Igong dadi satriya barang? Sing dandani andoko dewa. Andoko dewa sapa? Bandang ini ngampo lho terkenal kena ngerti aku badar ini lagi mesti ngamuk sapa yang ngareng-ngareng galangi oh ada gulik Joko Tingkir mau beda ceritanya bayang rana Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo Joko Tingkir karo boyo kok wah nanti ya lali aku kamu ngerti sejarahnya gobloknya kamu bisa nyekeli kae dudu Joko Tingkir. Sopo ge? Kae Ki Ageng Pemalangan. Dasmu. Pemalangan das-daske. Kowe ki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli banake Baron Sekebel. Baron Sekebel ki sopirku kok ngelumuk-megap lho. Ngono ngri turu wis. Turu kok karo sound system banter ling ngora. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkel akeh tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna kondine. Sinuwun Kresna kondine. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk timbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mung suwe sinten? Coba tak tontone kanca paisan Petruk. Wah, nggih ditonton kanca paisan, nggih. Kose. Tak delok esek. Aku lho yo pengen delok kok ya. Wela dalah. Wah, lah kok iso dadi kaya ngono? Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melar e. Edian tenan. Waduh. Kok ki edan ora? Ah pengen weruh kok. Petruk, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kaya, oke, ngisahkan dawa. Ini naik gulau karo sampe yang mboten ninggal-ninggal ngerti banteng nih kok mesti ngerusak negara Ngamarta. Petruk. Iki arep neng endi? Perang mungsuh banteng kok. Mlayu. Aja.
kono kawan ki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ning gendho kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darma kusuma ning ngendika kaya wong wa. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya kaya ngono iki ratu e wadake. Sabar, sabar. Sabar. Petruk wong edan ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Amarta. Kowe sapa? Aku Andoko Dewa. Andoko Dewa? Iya. Wigatine ngelingake marang para Pandhawa, gandeng Pandhawa kon satan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa ngeling upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam Padang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah! Gemes. Woi. Ngapa lu ngobarang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiyane. Petruk aku are lunga neh wae Petruk. Aja reng ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lho kok bokonge tambah gedhe? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Klar. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mleh, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku ya sayang Simbok. Sopo-sopo arti saya? Ampun tidak, Pak. Ora, ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa ale bangun kutha, Pak. Iya, wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sakaremu sakarem. Ngono ya, Pak. Ampun tindak, Pak. Ora, ora. Nggih, Pak. Heeh. Kula niku nek Bapak tindak kula niku trenyo. Iya, Cuk. Ngopo ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa arek arek njaluk. Pak, kula sayang karo Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih hanyar sesuk peken matur nuwun Pak neng sarungan niku nek mboten nggawe topi nggih panas Pak ngomah kaya ana pecis peken aja kuwatir nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan Pak bocah pintere raja macam kae isih ana batik sesuk peken nganggo batik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngleh Pak. Sesuk tak paringi panganan. Panganane kesuling kakek mambu, Pak. Ya sesuk jajan-jajan. Jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngopo kowe? Teknike dhewe-dhewe kok, Dok. Mbok yo men kei ya, Pak. Iya, tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi. Tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal terdakon ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Kowe kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara.
tekan garang kadempel lagu tadi kahanane musak masik. Wow, pangling iki gaweane wong-wong dandang manguri balane bedari turgo ora minggat ojrakun duslak singkirke so tangani warku doro. Punten ayo anak-anakmu adio balamu kon seminggir malah jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati ngelek-ngelek balungatan dak ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbolo geni nyuwun pamit kakang sing hati-hati ayo badio balamu jak bali kabeh akan jamu arsa madang jagat tumungup-mungu paning sapucaking wukir marbak bangsu merat keneng soroting suryo megolan gunung gunung woy woy syukur ndara wiwit purwa madyawusana pun paripurna ya kula nyuwun mangapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha ya Semar awit kekalihipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal ya purnaning gati sura sudrajane ingkang rat so berasto tengaping kula Darmastuti lah yang sami makarya lah yang sami pinanggi lestari widodo mboten manggalan setunggal menapa.